Pokokipun nyuwun donganipun dumateng Bapak Ibu sekalian. Binaring ngono marga langit menika tetap jaya, sukses selalu ngladi calon-calon presiden tanah Jawi. Nah, mbok bilih wonten sederek wonten Kalimantan badhe sekolah mriki monggo dipun beto mriki mawon. Nah, ditepungke asmane sinten, asli saking pundi? Oh, nggih. Nggih, monggo. Kula asmane Putri Nindya. Putri Nindya. Nggih, saking tlatah Wonorejo. Wonorejo niku pundi, Mbak? Kopen. Oh, Kopen mriki mawon. Ora adoh ya. Cuma Kopen kono ya. Nggih. Heeh. Tak kira iki saka daerah Wonorejo Mas Kripti. tak kira Jungwatu. Mororejo Pungruk Mas niku. Pungruk? Nggih. Lho. Mororejo, Pak. Oh, daerah Pungruk kono kuwi? Mboten, Dadi. kula Wonorejo. Oh, Wonorejone. Aku nek kono muni Pungruk ilmu aku terus teratap. Mak teratap. Lho, kowe aja mlepel lho gitu. Angger urusan Pungruk apa Pundi? Nah, iya, iki mumpung prae ana jawab piye nek awak dhewe mlaku-mlaku ning pesantren kono. Lah menika badhe ngaturaken apa? Nggih, sugeng dalu, selamat malam, sedaya mawon. Good night ya. Nggih. Nah, ya. Monggo badhe nyanyi napa monggo. Kula Podang Kuning. Oh, podang kuning monggo. Monggo. Kanthi lagon Podang Kuning. Sugeng kitaken kalian Campur Sari Marga Langit. Nah. Kados.
Bagaimana kabarnya? Sae. Kula niki nembe ajaran, Pak. Nah iya mulane kesasar-sasar ki mau. Ora apa-apa jenenge ajaran. Nembe sekolah. Nembe sekolah. Dadi nek pas sekolah niki ndak dina apa? Hari Minggu. Oh, dina Minggu. Angger Minggu ning kene. Nggih. Nah, iki kebenaran nggih niki Jamaah Marga Langit niki untuk live streamingnya malam ini ya untuk yang punya YouTube ya bisa dibuka dengan yaitu live streaming Jamaah Marga Langit. Nah, berarti dino malam ini campur sari besok sore wayangan dah iki. Sesuk gini meneh. Nggih. Wah, luar biasa. Semangat, penting semangat. Ya kudu semangat, wong uripmu semangat itu modal utama. Nggih. Nek gak ada semangat gak mungkin bisa jadi. Nggih. Nah, Nggih, Pak. Matur suwun. nggih, monggo.